Apa salah pula wong sayang papai Bunda Juju? Apa dosa pula wong cinta?
besan lanang, besan lanang, besan lanang. Anggo Dayak bergensi, anggo Tete Cucu. Nop, Bapak Dayak di single nop. Pape Ramdan, Wong Dayak. Ayo. Pape Ramdan, Wong Dayak. Bapak Yedi, Mama Dennis, Mimi Ayadi. Pape Ramdan, Wong Dayak. Pape Ramdan, Wong Dayak. Pape Ramdan, Wong Dayak. Asik. Papa Yadi, Papa Yadi, Papa Yadi sing de Singapura, Papa Yadi, Papa Yadi sing de Singapura, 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 Papa Juadi, Papa Juadi, Wong Daya, Wong Daya, Papa Juadi. Cinta bakit diwayu asal rapi tuwe ngomong setuju Mama Diana. Bapak Tuhan Diana antara cinta lan dosa lima juz salah mundur kasiksa di meni wong duwe keluarga yen demeni Papa Ramdan sing paling sayang Papa Ramdan, Papa Ramdan pengen emang kula emang nerimu lakine uang kula wong sayang apa dosa kula wong cinta bos daya bos daya bos daya Papa Nediana bos daya sing paling sayang aduh bos daya sing paling emang Bapak Tuhan Nediana oke.